videoku mau aku wis gak berkata-kata aku Cin males aku speed mode aku. Mas Joni. Walaupun kita terpisah Mas Joni, tetapi yakinlah hatiku tetap untukmu Mas. Ketemunya Jangan aku seneng kok sayang. Lagunya Katerin Sejati. Malu aku, malu aku. Malu, aku malu. Asik. Pada embut merah. Embut merah pila dong. Kata-katanya apa? Semut. Iya. Sesek tanyanyiku aku Jen. Iya. Yuk Katerin Sejati. Ayo bro. Hayya. Oh mau nyanyi? Boleh. Aja cedak kontrol bro.
konco yang hadir di sini. Iki konco-konco ngendi wae pokoknya ya. Kancane muncul. Koncone muncul saka Tuban dhewe ya. Nggih. Yuk ada gelo Mesari ngebonusnya rindunya hatiku dan hatimu. Yuk monggo Yuk. ayo nduk nyanyi nduk. Rindu gelosek ya. Jus spesial tuan rumah nggih kang ngersake tembang menika. Pak Gianto ugi Bu Ika. Yuk jus. Ning
ngarep Iki tak ganjel limo ngene. Mas terakhir nggih, kalau ngene ponakane rindunya hatiku, hatimu dan satu. Yuk cus, lagunya ngeluh. Rindunya hatiku, hatimu dan satu aja. Iya Mas, ngeluh iku Mas. Cus, yuk nyanyi. Biasa aja dong. Bu rom awak lemu iki kergosan rom. Masa, saya lemu-lemu iki renggosan boro iki. Takoke, koyo lemu Din, koyo lemu Din. Kok sok. Piye Din, piye Din? Piye Din? Titani nek njaluk dana aku kowe. Ayo deh. Nyanyi rindunya hatiku nggih, bonus. Dana wedana. Yang pulang hati-hati ya. Iya, Mbok.
Iyalah kowe iki nggih sawon nggih. Sedaya pamundutan sawon kula aturi mangke dalu kula jeneng wonten Taman Sari. Nduk Cah Ayu. Apa kowe iki? Nduk Cah Ayu ki ponakanku iki lho sing lagi teko. Mereka ya tante-tante iki mau ceritane. Iki awak aku sih, aku no aku. Kok nek duit biasanya udah lho, ayo ndang udah. Nduk. Iki mau kanca loro padha dolanan padha ngombahi nganti rambut kabeh kok kowe lagi nyusul. Sengaja. Nanging dandanmu ora kaya biasane lho, Nduk. Biasanya iki dengese ya rada tipis iki kok kandel to, Nduk. Lho. Kowe oh dadi nang kene iki kono ya, Nduk. Kowe janjian karo wong lanang nang kene ya, Nduk. Nanging nek tak saran iku ora saka desa to, Nduk. Lho, kowe iki kok entuk anane. Putrane ratu. Coba disawang yen to aku sandingan kelawan Soropati. Heeh. Sing wadon katon cemlorot. Cemlorot. Sing lanang rabot, Wah. sing nyawang cekot-cekot. Sing nyawang cepet-cepet. Aku cepet-cepet. Atiku ora cepet-cepet. Terus Kene aku lho cepet-cepet. Iki punya waktu lho, Nduk. Waduh nyuwun ngapunten nggih, Den. Aku iki nek diucap lho, Nduk. Lho kok aku diarani kurang ajar, kok aku iki mung bocah saka desa lho, Nduk. Iki teman lho, Nduk. Aja dipasno. Aja ndonga. Ya wis ya wis. Ora. Iki, nanti iki wis sore aku tak bali dhisik. Janjian oleh mulai mu aja nganti sore. Ora tak kandhani bapakmu. Ning ana syarate. Aja mulai sore-sore. Betul. Ya, tak bali dhisik ya, Nduk. Iya, Nduk. Soropati, yo sing gedhe pangapurane. Mergo apa? Akeh kewajiban sing kudu tak rampunke luwih dhisik. Rumangsa bungah sakjroning atiku. Sakwise aku ketemu kelawan kowe. Soropati. Ana ing sisih sendang. Cahya srengenge kang sumunar. Blerengi netraku. Panas sing dirasake wong liya. Nanging beda yen tak rasake. Menapa panjenengan rasaken, Kang Mas? Rumangsa adem lan tentrem. Prasasat kaya dene kasiram banyu sewindi lawase. Menapa saestu? Sedaya pangandika panjenengan menika lho, Kang Mas. Tansih damel aduning manah kula, Kang Mas. Nanging aku pengen mangerteni. Njur kepiye rasaning atimu sakwise kowe ketemu kelawan aku Soropati. Kang Mas, katuran pirsa ji. Wonten jagating sesraungan menika ingkang proros. Kados boten wonten wanita ingkang bungah manahipun namung kejawi kula. Ono. Iji Kena tak ugemi. saestu lahir tandisipun batos amargi ageng tresna kula dumateng panjenengan. Saesine jagat pinangka dadi seksi. Gedhe rasa tresnamu lawan aku, ora bedane aku. Prasasat yen to aku pisah kelawan kowe Soropati. Kang Mas, Sumendal nyawaku saka ragaku. Mula kanthi kuwi urip bebarengan kelawan aku.
mung pati sing misahno. Kang Mas. Nuwun sewu sakkiringipun. Sedaya tetembungan panjenengan menika ing semu benten kalian batos panjenengan. Kados-kados ingkang kula raosaken wonten wewadi ingkang panjenengan simpen Kang Mas. Estunipun wonten menapa? Lantip panyawangmu Sorapati. Tenanan wewadi sing tak simpen sakjroning atiku. Sapandurat prasasat aku ora bisa kumecap. Lamun to aku bakal bloko kelawan kowe nanging yen tak tutup-tutupi ing bisuke lelakon iki bakal tinarbuka. Mangke rumiyin Kang Mas. Estunipun wonten wewadi menapa? Ngantos panjenengan semunipun sedih. Ngantos panjenengan kembang-kembang waspa. Wonten menapa Kang Mas? Puji panjenengan bloko kalian kula Kang Mas. Ngertenono Sorapati. Inji Pendak setahun sepisan medang antarane Urawari kuwi nganakake perang adat wonten perang adat Kang Mas. nganti seprene durung bisa rampung. Perang adat kuwi bisa kasirep lamun to dianakake bebesanan. Bebesanan antawisipun Warawari lan Gedang. Sorapati, aku kautus dening Kanjeng Rama supaya aku kudu dedaupan kelawan Mahadewi putri saka Warawari. Jenengan kedah dawuh kalian putri saking Warawari Kang Mas. Sorapati, babar pisan aku ora ngerti kaya kepiye Mahadewi. Aku ora wano. Aku ora tresna kelawan Mahadewi. Mergo apa Sorapati? Wanita sing dadi pepujaning atiku. Gegundhelane atiku. Wong sawiji Sorapati. Kang Mas Darmawangsa. Sorapati. Mereka tekan kok kuno yang ajeng panjenengan tresna dhumateng kula. Mereka sunatanipun ing tembe wingkingipun boten saged gesang bebrayan kalian panjenengan Kang Mas. Kang Mas Darmawangsa. Kula ngertos Kang Mas. Kula menika namung tiyang saking desa. Namun kula kedah dipun jajaraken kalian panjenengan kok prawi boten patut Kang Mas. Ora patut. Nanging kasunyatane Sorapati. Gedhe rasa tresnaku kan tumanduk lawan kowe. Lamun to kowe kepengin urip bebarengan kelawan aku saguh sumaguh ninggalno ana ing praja Medang. Kang Mas Darmawangsa. Nek panjenengan badhe nilaraken kraton Medang. Tartamtu panjenengan menika badhe mancai dawuhipun tiyang sepuh panjenengan. Ora dadi ngopo. Ana ngendi papan tinungku senajan soro uripku sing baku aku mung kepengin sandingan kelawan kowe Sorapati. Nanging kula boten kepengin menawi panjenengan menika dados putra ingkang duraka mancai dhateng tiyang sepuh panjenengan Kang Mas. Banjur aku kudu kepiye lamun to aku nemoni lelakon sing kaya ngene. Kang Mas Darmawangsa. Rai sedaya menika sampun janji. Kagem nyirep peperangan menika Kang Mas. Mila kula ikhlas lair tandisipun batos. Mila lampahi kemawon anggenipun dedaupan kalian Putri Mahadewi Kang
Kowe lilo lan legowo. Lamun to aku dedaupan kelawan Mahadewi. Yen kaya ngono, tresnamu kelawan aku kuwi ra tulus. Tenane kowe mung bebidung kelawan rasaning atiku Sorobati. Seliramu ra bedane kelawan Kanjeng Rama. Perintah kelawan aku supaya aku dedaupan kelawan Mahadewi. Nanging ora dadi ngopo. Ning kene aku wis mangerteni. Anggonku tresna kelawan kowe. Jebul kecuwik. Sesuk-esuk barengi pledhek ing surya aku bakal dedaupan kelawan Mahadewi. Mergo iki kowe sing perintah kelawan aku, Sora. Lara apa? Keng Mahalaka nyipta menungsa. Wis dibarengi kelawan garis utawa kodrating menungsa. Nanging menungsa bisa ngowahi kodrat jalaran menungsa kepengin gayuh apa sing dadi kekarepane. Tanpa bedane tresna. Tresna kuwi bisa nggawa menungsa ngrasakake bagya lan mulya. Nanging sakala mangsa tresna bisa ndadekake menungsa tega marang nyawa. Sorobati biyen bapa wis kandha. Kok kowe seneng karo Pangeran Darmawangsa? Iki apa wis tok pikir? Merga Pangeran Darmawangsa putraning pangarsa, putraning pengayoman, ana ing negara Medang. Kowe mung sak anake bapak sing uripe mapan ana ing gunung, cedhake mung watu adoh kelawan ratu. Ayan ana kedadian kaya ngene. Njur sapa sing diluputake coba? Iya. Yen kaya ngono ateges rasa tresnamu gedhe ora bisa kagambarake. Jawata nyipta kodrat menungsa mung diwenangake wiradat. Lamun gelem budidaya ing tembene kowe bakal bisa ketemu meneh lawan Pangeran Darmawangsa yen pancen pinesti dadi judumu. Nanging carane rada nista ya rada abot. Kemargi menapa, Bu? Kowe gelem leledang ana ing Kadipaten Worawari ngepasi dauping Darmawangsa lan Putri Worawari.
Kowe gelem barang kentrung ya. Kula ki gambaran Iya. sekalian sinten. Mboten badhe rencang lho, Bobo. Ya lek-lekmu mengko diampiri kon ngancani. Ning ya ngono. Aja dandan kaya ngene, kowe dandan lanang. Ben ora kawistara. Aja nganggo jeneng Sarapatmi. Kajeng Kowe nganggo jeneng Jaka Loka. Piye? Kira-kira mentala apa ora? sinasa awrato kados menapa lelampahan menika. Badhe kula tempuh akhir kula saged gesang bebrayan kalian Kang Mas Darmawan saengginjeng. Merga bot-bote lelabuh tresna sejati kudune mentala. Mula kanthi kuwi mampira ana ing taman kebadutan. Ngampiri lekmu jak barang ya. Nyuwun pamit. Ya. Sing ati-ati.